Para sutresna sandiwara basa Jawi sugeng pepanggihan kaliyan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Samangke keparinga kita ngaturaken lampahan judul Jangkah Tanpa Wewayangan akitanipun kelompok sekawan saking kelas 9B kanthi sutradara Keizara Saibiah Setiawan, asisten sutradara Rahma Meisya Putri. Sandiwara Radio menika dipun damel kagem jangkepi geladan pasinaunan basa Jawi wulangan drama modern ingkang kampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Wengi kuwi langit mendung tanpa lintang. Raka, Sari, lan Wawan sadurunge mung arep mulih biasa saka omahe kanca. Nanging amarga dalan gedhe ditutup, wong telu kuwi kapeksa milih dalan cilik nyabrang kuburan lawas desa. Dalan sing jarang dilewati wong nalika wengi. Dalan kene kok peteng tenan ya. Biasanya aku liwat kene awan ora kerasa medeni ngene. Kuburan lawas iki wis ora diopeni. Kuburan kelas 16, wong-wong ae wis jarang lewat kene. Awakmu kabeh ngrasa ora? Angine kok adem banget, kaya nembus balung. Sar, kuwi mung perasaanmu wae. Ayo mlaku terus ben cepet tekan omah. Bocah telu kuwi nerusake langkah. Ing sisih tengen dalan katon barisan nisan lawas sing miring-miring. Sawetara ditutupi wit asem gedhe sing godhonge ngerasa. Raka, Wawan, aku krungu langkah liyane. Langkah liyane? Aku mung krungu langkah dhewe cah telu. Lho, awakmu krungu ora? Kok langkah dhewe kaya nek sing nambah siji? Langkahe padha karo langkahku. Nalika aku mandeg, dheweke uga mandeg. Aja ngono, Sar. Mbok menawa mung gemo utawa tikus gedhe. Nanging atine wong telu kuwi ora tenang. Suasana dalan dadi luwih sepi. Jangkrik sing biyen muni dumadakan meneng, angin sing mau sepoi-sepoi dadi adem lan abot. Ayo cepet, dalan iki kok rasane ora bener iki. Nalika tekan tengah dalan kuburan, hawa dumadakan owah. Ora mung ngadem nanging kaya ana sing ngawasi saka pepeteng.
pepadang rembulan ketutup mendung. Bayangan wit lan nisan dadi dawa lan bengkong. Kok kok suaranya dadi sepi ngene yo? Raka, Sari, kamu padha krungu ora? Kaya ana wong ambekan, nanging ojo ambekane dhewe. Raka, aku ora wani ndelok mburi, nanging aku krasa ana sing cedhak banget. Wewayangane awak dhewe ana papat. Ora mungkin. Ade mung cah telu. Laku, aku melu mlaku. Sik, jasa tak deloke memburi. Ya Allah, suarane saka mburiku. Suarane kaya wong nangis. Aku kesel. Aku kademen. Sikilku ora nampak lemah. Sampeyan sapa? Aja ngeteni awake dhewe. Aduh, rasane nek sing ndemek guluku. Rek, aku ora bisa obah. Sikilku kaya enek sing nyekel. Raka, wanita kuwi ora ndek sikil. Ing antarane pepeteng katon wujud wanita nganggo kebaya lawas, rai pucet, rambut nutupi pasuryan, badane ngambang alon tanpa sikil, mung ninggal jejak adem ing lemah. Aku mati ning kene. Ora ana sing tilik makamku. Ora ana sing ndedonga. Wong telu kuwi ora bisa mlayu, sikile kaya kedelep sak jroning lemah. Teror tekan puncake, nganti dumantekan ana suara liyane sing luwih tenang. Nalika rasa wedi wis tekan puncake lan wong telu kuwi meh kelangan pangarep-ngarep. Dumadakan saka pucuk dalan katon cahaya senter cilik. Langkahe alon nanging mantep, ora kegesa, ora wedi. Astagfirullah, apa sing ana ing kene padha menenga, aja padha wedi. Pak Modin. Aku ora iso obah. Pak, sikilku adem. Pak Mudin nyedak, banjur ngadeg ing antarane wong telu lan wujud wanita kuwi. Tangane nyekel tasbih, lambene komat kamit maca donga. Ayo, aku ngerti sampean ana kene. Nanging wektu lan panggonanmu
duduk ing dalan kene maneh. Pak Modin, aku kademen. Aku kesasar. Ora ana sing kelingan karo aku. Pak Modin, niku suarane Mbak Ayu ya. Burini warga desa sing suwe manggon cedhek kuburan krungu langsung metu omah lan melu nyedhek. Raine pucet mripate kebek rasa salah. Punten Mbak Ayu, awake dhewe padha lali, ora ana tahlilan, ora ana donga kanggo sampean. Aku mung pengen giling-giling. Dudu kanggo medeni. Inggih, Mbak. Sesuk bakal ana donga, ana sedekah saiki. Monggo bali marang panggonanmu sing sak mestine. Wujud wanita kuwi alon-alon dadi samar. Tangise owah dadi swara ambekan lega. Hawa adem sing mau nyekel sikile Sari dumadakan ilang. Sikilku wis ora adem maneh. Pak, bayangane wis ilang. Nuwun. Saiki aku wis tentrem. Dalan kuburan Bali sepi kaya mbiyen. Nanging rasa wengi kuwi ora bakal tau ilang saka atine wong telu mau. Amarga ora kabeh sing ora katon iku ora ana. Lan ora kabeh sing mati kuwi dilalekake. Para Sutresno Sandiwara Basa Jawi mekaten pasungkatan Sandiwara asesirah jangkah tanpa wewayangan saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Tegal Jurih. Kitanipun kelompok sekawan saking kelas 9B kanthi sutradara Keizara Saibiah Setiawan, asisten sutradara Rahma Meisya Putri. Miwah para paraga Raka Elvino Eloy Abednego, Mbak Ayu Rahma Meisya Putri, Wawan Lintang Danang Prayogo, Burini Silviana Lufitasari, Pak Modin Ahmad Kavin Malikul Rizki, Sari Ashifa Dwi Wahyuni. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi mupangati lan dados panglipur manehipun para Sutresno Sandiwara Basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesantirum kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.